Nggih menapa menika pamungkutanipun? Menika Mega katuran jumeneng. Oh, nggih, kene nok Mega. Kene nok kowe ketambah dino jan tambah melinir kene awakmu ki tambah dino blungkrah kaya ngene. Ya ngalah. Ki aja ngono kuwi to, kene nok tak tulungi nok. Nek sing jeneng bojo ki mbiyen katon apa saiki katon apa? Nang liyane ya mikir. Mikir apa? Mikir kok. Aku mbiyen ki ya menik-menik ngene iki. Andel timen, cithakane wis beda. Mega karo Niken, wah keduan rasa mesem. Lah ya sumeh kok. Marai mendung kowe mesem. Beda Mega urung mesem wis biar. Mega. Kowe bledek nek kowe. Namine Dik Mega. Dik Mega. Mega M. Apa, Pak? Muga-muga Mega dadi judune Masda. Ayo do ndedonga muga-muga iso dadi judune Masda. Ganti muga-muga berkahi iso dadi judune Masda. Kok padha wae artine. Amin muga-muga kabul dongaku dadi judune Masda. Oh kabeh kok kuwi. Lah kok intine ya gur kuwi kaya. Lah jeneng Niken ya iso. Niken. Niken N. Nah, ayo ndonga muga-muga dadi jodone Masda. Wah, sial. Ora kabeh-kabeh. Insyaallah dadi jodone Masda. Jeblok. Ayo nak. Wilut jendalu. Bageke sih. Jenengmu? Baut. Kowe apa? B. Bang Bayi. Ana wong kok ya kaya ngono lho. Matur nuwun lha kene wis wani karo wong tuwa. Padha-padha. Nggih, nak Mega, selamat malam sugeng dalu. Nggih, wilujeng dalu ugi Bu Niken lan Mbah Baut niki wau nggih wonten pamundutan. Heeh. Wilujeng dalu Masda menika kanca-kanca Masda Galovers Sekretariat Pusat Klegung, pemimpin Om Tato Pakusadewa, Korwil Pring Sewu Lampung, pemimpin Mas Cahyo Utomo. Dan Mas Galovers Korwil Ngawi, pemimpin Mas Haris Jumadi. Kagem sedaya pamirsa wilujeng hamirsani ringgit wacucal. Menika susunan pengurus Mas Galovers, penasehat 1 MR Glosworth, 2 Bapak Samiyono, Ketua 1 Bapak Tatu Pakosadewo, 2 Bapak Haji Lukito, Sekretaris 1 Bapak Syahrul Sun, Bendahara Bapak Tato, Admin 1 Bapak Bayu Sutarno, 2 Bapak Tardi Papringan, 3 Bapak Subianto, nyuwun lagu limbuan Setyo Tuhu Goro-goro Pepeling. Ingkang nyekar Mbak Mega, sawer 1.500.000 sampun transfer. Amin. Kok kaya wong tawa obat. Awake dhewe langsung lemes. 1,5 juta Mbak Mega. Sak yuta 500 ki aku adol bakalan nggih seneng. Ampun ngoten ta wong mboten mlebet ing rene kuning kula kok. Karang yo rezekine dhewe-dhewe. Muga-muga rezeki kuwi berkah barokah ya. Amin. Mergo akeh urung mesti berkah. Ibaratnya saupa ning dawa. Ngono berkahe sing disuwun. Ndedonga sing peparing muga-muga tansah pinaringan sehat, berkah barokah lancar sedayanipun. Ugi kagem ingkang nimbali wonten kalodhangan dalu punika. Ingkang kagungan gati kagungan hajat lancar sedayanipun. Amin. Iki anu Yohan. Kanca-kanca nggawa kaos di promo. Oh iya. Promo sik kena. Ayo nak. Nggih. Sing niki nggih napa niku menika kuwi. Kene nak. Nggih, ingkang badhe ngersakaken kaos Masda. Nggih. Wonten mobil putih ning endi Mas papane? Ning ngarep kono. Golek depan nggih. Tapi oke mobil putih. Nggih. Oh nggih, ngiring kiwa. Depan panggung, panggung. ngagem mobil putih. Ini di depan sudah ada kaos-kaos yang dijejer, monggo sing badhe ngersakaken wonten lengan panjang, lengan pendek dan warna-warni. Tanpa lengan kepiur. Singlet lho maksudnya. Monggo nek lengan pendek piro nok? 75. Lengan panjang berapa? 80. Sing lengan pendek 75, lengan panjang 80. Tanpa lengan dereng dados. Ayo cek-cek. Niki janjane kaose niku ajeng didum gratis. Ning gandeng ming sekedhik, ndak ngukur dadi rebutan eneng-enengan kaose suwek mila didol. Mboten cangeten. Lah, genposan ling ageng. Sewengi kula, sewengi kimpul. Mas Kimpul sudah sehat? Sudah, alhamdulillah. Amin.
Iki berarti mau apa pamundutane no? Setya tubuh. Setya tubuh. Ayo nok Mega. Nalikan dibawani ya men komplit Allah Permintaanku. ya diwertekke Betul. Nimbasita Nimas jadi asik. Rasa do ki tak jadi. Wis ora usah diganggu. Ayo terus kena. Sido salah aku melu pisan. Tansah reruntungan. Luar biasa. Piyayine se timur. Iya budaya ya. Kareng wah. Uri-uri budaya Jawa. Kagem busana nang ketok dewasa. Iya iya. ora kaya sampean Gak dialak. Wis wong tuwa. Sido Pripun kena. pripun. menolak tua kok iki rumangsaku Sapa wonge sing gelem tuwa? bah Kecuali repedangan. Iya. Lah nek ora tua-tua kapan repedangan? Iya. Kuwi wedang. iya Ayo terus kena. heeh Ing sarana lan wengine Ngene iki jan suwantene lho. Wedangan isuk-isuk pacitane telo pait. tak kira pacitane iki Wah, pacitan iki entek. Jatan genggang ana saratan. Iso apa Bu kowe, Bu? Lho, karo umurmu tuwa ki iso apa ngono kowe? Yuk jenenge basike dhewe-dhewe. ya iya kaya Aku ya iso grot ngono. Baut ngono. piye kok Lamun adoh caketeng ati susili iya Enggak apa-apa. Rodok serene no. Nah. Nah, kene nak. Rasa ndredeg kaya mbokmu cilik. Ora tau ndredeg padahal blas rat ngilmu. Iya. lah kok iso Wah, lah modal nekat. oh iya ya ora masalah Yen yen cedhak tansah mulat yen cedhak ora tuh ya iya sita asih pindo mimi. Mindo mimi lan Lan mie goreng. mintuna tanpa perahu hayo bareng nimas ana tepi wajib Lho, kok langsung ninguk rono ya, Pak? Tepi Ayo wajib. bareng Kang Ketoke Mas. bawa ning ngode. Kang Mas. apa Hanet tepi. Wajib. salat Oh, kesini nggih. salat ngoten iki. tahiyat Dalam salat menyebut namanya ngono Mas Ite. Iya. Astagfirullah. namanya siapa oh Namanya nama yang Maha Allah Kuasa. Aku sebut namamu dalam doaku. ya Allah lah Nah, iki lak wis nyebut. lah iya Oke. Sigro asing Sigra. Sigra. kaya budalan
Sida asih bawanipun sampun katur. Aku kan setia. Wonten setya tuhu katur ingkang ngersakaken mugi dadosaken jampi saya sawetawis. Monggo stasiun Tugu. Setya tuhu. Oh iya. Tekan stasiun bareng. Stasiun kuwi mbiyen. Saiki wis parkir aku. Monggo Nak Mega. Ya. Aku kan satya satu nganti saiki Giling-giling kita. Tade. Andika pangayomanku lahir batin kewes nyata jan karo wedangan panas kayak seruput keslamat. Dot tanggane. Ngah, nek cara Agus kok tak ngah. Ayo Nak. Ya. Tapi Langgam menika ciptaanipun Ki Narto Sabda. Iya. Nyamleng ta sebene. Ya. Heeh. Mugi entuk berkah. Ing widi. Andika. Heya. Tansah limpah. Dola. Matur nuwun Nok Mega jan alus priyayi niku. Alus di amplas kaya. Waduh, mbok ampun ngoten niku to. Terus iki saiki rada beda. Lho kok iso? Kok beda nih? Ora padha kaya biasane. Nganti apal ya. Lah iya. Nek eneng sing beda sithik ngono nganti apal ya, Pak. Kan anu. Apa? Apa ngono ki? Jenenge Saka ngati ki wis sehati lah. Besti iki nganti Wingi tak kaya obong ora dadi. Sak gelem. Karepku ben perang. senengane opong-opong ngono. Sak gelemmu les mana mandraku malah. Matur nuwun Nok Mega. Ini masih kelas berapa Mbak Mega? Oh, 2 apa? Awang biasane wis reti kok takon SMP. saiki. Lah mboten apa wis unggah-unggahan.
Mbak menawa ngerti-ngerti langsung SMA. Mentane anakku kae sekolah suwene corona ngerti-ngerti lulus. Ah iya. Lah kok ora sekolah? Lah aku ki wis lulus lho, Pak. Lah daring. Iki jenenge daring. Ngestaken dawuh menapa ingkang dereng pun pinangkani. Iki mawon ten. Assalamualaikum Mas Da. Waalaikumsalam. Kula Mbah Cipta Klegung nyuwun lagon Kadung Tresna ya katur para miyarsa wilujeng amirsani matur sembah nuwun sawer 150.000 ya alhamdulillah heeh sithik pun syukuri ya maneka wonten Ibu Anggi Harmati saking Tlatah ya ampun Ibu to Mbak Anggi oh nggih wonten Mbak Anggi Harmati Mbak Anggi kono lagune lho apa Anggi orang Anggi nek orang-orangnya kaya ngene iki mbok terumate. Seluweh arep ngeleng nang endi wae oleh aku ngono. Masa orang-orang arep musuh putul. Ayo Mbak Anggi. Mbak Anggi. Mbak Anggi kemarin orang derek. Oh. No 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 no. Iya. Mantap, kompak. Pak Bos. Ketoke Sugeng dalu no Anggi. Ketoke Mas Kimpul ki rada piye lan? Pripun kabare lah? Rada kepiye? Lah barang Mbak Anggi sing jumeneng terus disepoti. Mbah. Aja ngono. Lho ya Gur. Lho. Sapa nek kemono? Sing kawogan ndak nesu. Oh, jenenge saiki ganti. Sapa? Mbak Anggi Armadi. Ya. Oh, putri nek lanang kan Angga Armada. Sing ngendi to Mas Armadi ki sing ngendi? Ki Kang Gender. Alah. Piyayine wis menep ora ya tenan ora mungkin KDRT. Ha wong tutukane wis kelekunak-lekuni kok lah. Beda musuh penyarot benjut kabeh kono. Nah Anggi, menika wonten pamundutan lelagon Kadung Tresna. Kadung Tresna. Ya. Lagune sing ngersake sinten? Mbah Cipta Klegung. Mbah Cipta Legung. Klegung. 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 Yo, njaluk dindingan sik karo sing kawogan. Dibawani. Ya penak date. Lho wis apal seratine. Umpama bojoku sing ngono kuwi ta. Lenggah. Umpama ndajal kayak aku misale sing arep bawa, kayak entukku nembung ngene iki no. Sayang. Iya. Tolong aku ditintingin. Nanti saya controngin. Lah dinting ini gede lah piyayine semene gede. Nek coba nek no Anggi kepiye no Anggi? Cobi matur sik sae kalian Mas. Mas. Harmati. Nyuwun tintinganipun Mas. Mas. Ya. Nyuwun tintinganipun. Sanes linting. Mosok kok sinden kon nglintingke. Mboten sangki lintingan iki pun nglinting dhewe. Kan mangsane pun nglintringke ambak nih Mas, bocah disuwun. Ayo do lingguh kene Pak coba. Ayo gek kowe ngangkon bawa kono. Ayo. Monggo Dik. Diwiwiti dikonoke. Silakan Bapak. Kok ya sing romantis kok. Ya. Bah, ketoke ketemu seratine iki. Mbak ya sing romantis to Mas, kepiye coba sing ngakon bawa. Ya ogah. Oh malah wegah kok. Tapi biasanya ngene lho Bu, bayi sing ngene ora iso diterangkan dengan kata-kata. Tapi hatinya lembut. Ya. 150. Promo Ayo nah. Iya. Rino wengi. Kaduk. Piye? Terus sumringah. Sapa nih? Sing disapa dadi ati. Lah nek ngono ora kur dadi comel.
Ya dikancani kene. Wis rasa dirungokke nek wakamu ki jan kaya ngono kuwi. Siwo. Nganti kaya ora tau nom lho. Ayo no. Kelagus. Siwo. Tanpa dahar tanpa nendra Amit sewu nek sinden ki ya Pak. Rasa dawa-dawa gek Pripun, Mbak? diet. Ngono wae ora mangan ora turu diet. Nek sinden ki amit sewu kaya ono anggi ngono wis Piye? pinter olah vokal. Dadi amit mengone sithik ngono ning suwantene jos tenan. Andikno aku mau ngaku ombo ki guru rene. Gur. Ayo nak terus ke. kayung yon marang slirane Jan getun lahir dhisik aku. Lho ngopo? Ngerti kok barengan kene ben seumuran. Elek. Ning saiki yo ketok kaya seumuran lho Pak. Lah Lho coba jejer. Padha-padha Lho, pas. padha-padha urung mijiran. Durung midiran apa nih? Alah, ya ora paham iki lho. Ora suwe. Lah nek dhisik-dhisik kowe aku ki ora kemerungsung. Seblon. Mosok ngelokke Ora bojoku tenan ora to, suwe. ketoke siji loro ning sengak. Ora suwe. Aku ki ora kemerungsung di. Mati. Mansuwe nganggo. Oh, men suwe ki diformalin. Ojo. Wis senengane kok ya. Ning Mas Harmadi ki yang asli. Weh. Oh gitu. Jenenge Mbak Rosa. Oh, berarti mesti kuli gendong. Ora. Gak iso. Lah Rosa? Ora Rosa Berarti ki. PHP nggih? Ora, kok sih to. Rosa ki Rosabun. Oh, jadi piyayine resikan. Nek adus ki mesti nganggo sabun. Rosa ki sing bingung kae. Apa? Rosapi. Oh juragan. Lampu. Ayo nak tekan ngendi ki mau, Mak? Lah dadi lali to. Tansah kumawang Halal. netra jero hati kadung Aja ganggu. Enek dindingan. Kaya tikus. tresno tan liya hamung sliramu satemah lara khas mara Jan jumbuh le sekolah ning Semaki. SMK. Semaki kuburan. Jare sekolahnya ning Semaki iki. Semaki kuburane. Oh, SMK. SMKI Pak, ora semaki. Kira ki Semaki kono kaya. semakin nak nggih jaratan to. Oh, lah kuwi ya ana. Kuwi rasa sekolah we masuk. Kok judulnya kuburan terus. Ayo nak. Ngono Anggi. Kadung tresno. Lamat wis katon Iya. jane yen mbok brengatan mencara ngadu wirane sinawatan
Dolane yuk, dolane. Awas maido. Salep. Lolo, lolo. Kemringet tenan ya, Pak. Iya, ayo sing ngene iki nek kemringet ki ora krasa nguyu. Oh. Mula sing kudu akeh obah. Oh. Sing obah terus, Pak. Heeh. Iki wis ana sing obah kok. Wiron ki lho. Oh iya iya. Obah dhewe. Ayo nak Anggi. Ayo nak. Paca.
pancen Mazda itu melestarikan budaya Jawa. Nggih, tak Sinden-sindene sing diasto luar biasa masih sekolah ada yang SMP, SMA. Ning yo tetep juos wonten SMA. Nggih. P. Enten mulai niki. Riyen. Kepiye ta, Mbah? Lah niki SMP. Sampun manak pindho. Riyen. Kayak jenengan ki PAUD. Apa PAUD? PAUD lah untuk ngangge ngeten iki lak PAUD. Oh iya. Kayak tase. Kayak tase lho ya Allah. Niki napa mboten tas PAUD nek ngeten iki? Termose Mbah. Mbah, Kayak iki termose padha ngaku. Oh, disoko tase gonta ganti. Lah iya no. Aku ya duwe lho. Ini rak Hello Kitty kan. nggo namo apa, Pak? Hello Kitty. Lho Hello kok piyayi kakung kok pink? Ngopo to? Pink kan tanda bahagia, seneng atine. Oh ngono. Dalange Mazda aku nganggo Marsa. Iya. Wis pas. Padha-padha mare. Marsa artine Marto Saleko. Nggih. Menapa malih menika? Nggih, menika wonten pamundutan melih nyuwun gending caping gunung saking Sunarso asli kentreng Wiladeg Karangmojo Gunung Kidul ingkang lenggah wonten ing Gunung Sindur Bogor Jawa Barat. Susilau kagem Mazda Sepeda Kru dan salam budaya lestari budayaku. Matur sembah nuwun sampeyan transfer 200.000. Yo Mbak nikan yo jumeneng yo. Disepati kanca-kanca. Yo. Yo, trak. Iya. Seumuran meneh. Kreasi anyar ngono ya. Jenenge weturan ya sak umane sing keri dhewe kok ya. Kari dhewe mak keteplik. Nah, lho ku nek ketepluk gegeden. Pakmu, bagaimana rasanya dihimpit dua niken? Ya kaca 75 pilih niken tengenku. Lah kok iso? Kan gede kono. Wah, lho apa gedhe ki ndakane ora mblengeri. Mangkono ta. Jahat masa denger karo aku. Lho, Kuwi gedene. nah, senengane bedone kan asli ya, Dik. Hah? Asli toh? Asli dong. Ya syukur. Tonggo aku wingi tak kira asli iki. Wah, iki. Masa ora asli? Nek ganti ki sepet ing krutuk kae tak kandhani. Prayo gatel kok Gak aku asli ori. Ori. No karo KBK. pring. Ori petung. Komplit ane. Nah, niken Yeay, Mbak Niken juga. Niken 2. Aku niken 1, kono niken 2. dua. Iya, Baut asli apa semen. Baut tok. Orang nganggo mur. Bauter. Bauter. Pomo mure kowe ya. Tak terus. Kok senengane arep golek mur liya. Curiga mancing rongko. Ampun ngoten niku lho. Lah ya kurumpama. Wonten pamundutan Caping gunung. Caping gunung. Ini ora Mbak Niken. Wah, pandemen iki ora marem. Kandhani. Lah. Pokoknya matur nuwun sing mirsani. Ini Nggih, live-nya mana saja Mas? Live streaming dari Mas Indra RPR. Nggih ada. Dari Ya. Pak Roni RPR, dari Ki Yusuf Dalang Ansor. Yusuf Ansor. Terus banyak sekali, wes pokoknya matur nuwun. Sing relay ya Lancar. Iya. Yuk, monggo. Bawa caping gunung. Ya. Nggih. Nyuwun titinganipun Mas Ketut Wedhus. Mas apa no? Mas Ketut Wedhus kan juragan wedhus. Sik, juragan Wedhus. tanggoku ke Karjono juragan pitik Karjono pitik. Pitik. Tugiman ke juragan sapi, Tugiman sapi. Sapi. Mbak Baut ki ya juragan wedhus lho, berarti Baut Baut wedhus. Juragan. Wedhuse baut ngono lho, ora baut wedhus. Ora kepenak blas dirungokke. Iki semene ra wedhus. Napa? Sempe. Anak sempe kuwi semono kuwi anak sempe. wingi wis dinggo. Ya ora apa-apa siji. Papa. Yo. Iya. Ora sida Yanti. Saben bengi Nyalang. nyawang
Jenggleng ki. Ayo Pak. Ayo Pak. Ayo Pak. Sleng. Cah lincah ra iso dicolong ngono. Cah agresif Cah kok. agresif. Weh kok agresif kok. Hiperaktif. Ora hiperaktif lah, simulatif. Ya usia segitu emang lagi lucu-lucunya. Iya. Dasare ya Nah iya. Solutif. Yen Powertif. Ayo Pak, ayo Pak. Ya ora sabar. kena nesu no. Sabar pareng. Nah. Lho, yo kan manut kono to jenengan ki wiyagane Dengan manut karo. Lah iya sing kudune kendang. manut kaya. Lah sampean arep nantang kono, gede kono harus sampean. apa nek gede mesti menang. Oh iya iya. Lah nyatane wingi mobilku disalipi motor cilik-cilik berarti kan menang sing Oh, iya. cilik. Lho, rasa umo kowe lilis. Sembrono, Mas Sulis ki yo guru, yo piyai kan. Pendamping. Heeh. Sarjana Pendamping. seni. Iya. Lah tau dampingi aku kok ya. Sebagai apa lho? Sebagai Ririko. Ayo Pak. Yo. Mengangkat Jemblengke. janur kuning rapas lah meleset lah Kudu lincah, kudu set. Kur-kur ngabani biar kosong nek cepete kok ngono ki. Nah, aku Mas. Ayo nak kowe sing anu gak aku sing anu. Ya, Coba Mbak lah, Niken, coba Mbak Niken. Iya nak terus kena. Sejanur aku Seleh ngono kuwi. Tibone iki sopas lho, Mak. Sing seleh. Lho, Mbak Niken. Coba. Dadi posisimu kudu ngene, Pak. Kudu rodok ngene iki men iso ngepas. Rodok jengking. Nah. sikil kiwa neng buri, sikil tengen. Nah, ki rodok bentit. Nah, apa nek bentit iki jentit. Nah. Dada busungkan. Ya. Ayo, Mas. Patung SpongeBob kae lho. Sikile diangkat siji. Terus Iya, kena. persiapan. Yo. Iki jenggleng mlayu. Loh. Goyangan lesus. Kaya wong step. Gamelan tok tutke iso tekan truk kae. Yo. Alarke. Pacita. Yo. Oh. Wis pisan wae ndak tekan kono. Agah. Emah. Rasa. Nek ora dicengkiwe ngono, wakamu ki sok Tuman. ngerti sing melinir ngene iki langsung. Ayo no. Alalah. Ya, terus kena. Ya. Apaan? Manggo dolanan.
panas udan. Wak loro. Panas udan udan panas. Panas udan panas saling-aling capek gunung. Yo Pak. Mau awan wis enek reos saiki ana jadilan. Amit. Ben ketok sangar, Pak. Oke. Sing sangar. Nerogo. Salahe kendangi to. Iya ora. Dia coba nek rono ora dikendangi aku ya mandek. Lah aku ki ya refleks ngene. Lah ya. Batin to. Nek jadilan sing sangar. Ana bocah kok lincahe kaya ngene. Halo. Nek musike jadilan, gamelane jadilan ki ya kudu sangar. Ponorogo, Bro. Sabamu ya sabaku ya sabamu. Ketok. Awas. Ora bagus. Iya. Ora bagus. Terusno kok. Iki limbukan apa? Ayo limbukan kaya. Lah ning kok polaku nganti kaya ngene. Lek kudu siap lho sigrang. Ayo Mas. Soko watu bali ning watu, soko kayu bali ning kayu. Tunggal guru aja ganggu tunggal kanca jembego. Gak aku. Demite arep bali nang asale. Masa Lho biasane kan ning nggon wit ringin. Hah? Aku wit apa? Demit kan sok nggon wit ringin. mosok langsung mak teplek rono. Lah kono jebule udu ringin anyep-anyep ki udu ringin. Lah apa? Senengane wis Sembrono bareng. lho. Wis le. Anu wamu wis menggeh-menggeh ki lho, ambekanmu kaya ngapa, Pak? Nafas buatan. Lah ora. Weh. Obat buatan kok ora. Ayo no, teruskin no. Nadian ya wis. Ngelak Pak, ngelak. Heeh. Ya minum sik Oh, ya. iya. Sik. Mimik sik. Aku yo ngerti wong lanang. Aku yo ngelak dua. Wah seger dah. Nih. Lah. Yalah. Lah masa kok setutup aku Melas wah. men. Iya, pokoke ora duwe nok. Hah? Ora duwe. Tak mimiki ngene tak mimi. Waduh. Nah, mimiknya. Nah, paling ora ki yo ngene iki. Sik, Iya. tak Ben legi nok.
Sik nok. Anu nok nganggo sikil sisan. Lha mosok wong tuwa kok diublak nganggo driji. Lah saking gematiku kan ben manis tak udak sik ngono lho, Oh iya Mbak. iya tangane penyanyi ki mesti ya seger kaya. Ora masalah kaya. Sik. Monggo kajenge seger sami dudak sareng-sareng. Ya Aku tak urun aku ya. Gebangeten. Mas Armati, kene aku tak melu ngudak. Ora masuli sisan men rasane ting klenyit nah. Sembrono doan karo bojoku. Kuwi ki ngono kuwi lho, Pak. Senengane. Ya Mbak. Diombe. Wah, ya ampun. Aja Pak. Pak, aku sing ora tega lho, Pak. Aja diombe lho, Pak. Oh, Pak, aja diombe lho, Pak. Ora apa-apa nah. Aja liyane wae. Atur nuwun ya. Ya, sulis ki bar ngene ki arep go ngudak. Ya. Ayo terus kene. Terus nono. Terus lah wengi. Man wengi dasar lili nanggap wengi kok. Oh iya toh. Rasa wedi wengi. Maksudnya setelah esuk ngono lho. Lah esuk kok bubare ya esuk kok. Nadyan Esuk. Pengetan balik ulang apa setiane kelakon Setiane kelakon. Yo mane banyu bane Katampi langgamipun kaping gunung mugi ndadosaken jambi saya sawetawis katur pamirsa sedaya. Ayo nok niken. Belah Dilindek Lah ini nek ngedak tahu. Lo.
Walah. Yuk, Bol. Oh iya. Yo. Niken matur nuwun. Sampun Niken siap. Ije. Amin.